Ya Allah, ngaji kok istri sikut-sikutan ki sebelah kene iki. Mulane jenenge wali santri ki kudu ndukung, biaya kudu dipenuhi. Nggih Bu Ustazah nggih. Nggih Pak Ustaz Sopani. Nggih. Ustaz Sopani jenengan jar melu nggih. Nggih Ustaz Sopani nggih. Ustaz Sopani. Lah yang sebulan be, selawewu kok nunggake 6 bulan. Pantesan ki Ustaz Supani sarung siji-siji netok nglinting mentul-mentul. Ayo sok bakar motor. Pengerti ora duit nggo tuku sarung. Mun bayar selewu nunggake 6 bulan. Dadi wong tuarane wali santri termasuk dalam kategori rukune wonga. Wonga. Ngaos. Karo kiai kok ora basa. Ulang. Jenengan jawab ya kayak pas salate baleni. Ulang. Kula panjenengan sedaya wali santri niki termasuk melu rukune wonga ngaji. Ala sing tua aja basa karo sing nom. Kudune kan sing nom basa karo sing sepuh.